Episode kedua. Gede banget episode kedua. Ah, kak gede banget nih. Mesin. Cok nona, nah, ngetok kene. Oh cili, oh cili, oh cili. Oh kecil. Nih besar-besar. Episode kedua. Jam 12. Aku ndeloki tadi ketok pihak ya aku kaget. Eh kene ana bayi eh. Ana bayine ngene. Rono wae, Rono Siti, Rono Siti. Bayune jek tidur. Apa bayune jek tidur? Aja rene Rono tak apa-apa. Ono-ono nge